Ready, are ready. Iya, yang kong, sorry, aku cari beten karo bojoku. Sik tang ngeplok sik tang. Bojoku beten. Lah piye sampe iki bojoku malah kok ngene to. Aja kok ngetril anakku turu. Aku ngantar ku gawe nang meh. Akhire tak ngeplok. Aku urung beten ning nongo. Ngeplok sik tang 10 menit. Ya kakek men lho arep mbok wehni sapa. Wis tondang. Ini turu weh, gue sangu. Masih kula ta? Oke. Piye ta modelmu ki lho? Menengane pirang kono wae. Tak gelokno karo adikku ki piye? Mbah kae. Iya to, bingung ki lho. Adik to. Dek, takno dhe sik. Sik minta maaf sik. Lari batin sik. Dek tapi ku ngene. Sangane maeu yang. Sangane maeu iki. Patrek ngono maeu ku. Engko bengi tak kei neh to urusane karo aku. Kae kan bojoku. Ya ya lupi lho. Tak kira tak kira. Aja tak go badan tenan. Tak go badan. Lah iki mentar sapa? Aku badan kok. Kamu ini tak sama nih kebengi. Tapi lagi rokok saya tuh galis sih. Rokok senen ini tisun tuh rokok. Siapa senen ini? Ya tawani, tawani tuh. Orang ya, orang. So. Iya nggak? Iya yang kau tak sama nih kebengi. Aku cari badan nih. Tak kau nyangani bujuku sih. Lagi yang ngeplok apa sebetulnya? Piki pling. Gak kau ngeplok aku lagi. Rene arek apa? Wer bider lek aku to. Iya iya to. Iya ya mesti tak njimpen bojoku. Lupi. Lupi lho, car. Badan aku malah nyusul Rene tapi ya ora salin lho. Ya nak nukokno caca ndi lambene? Ning mah. Lah nyapa ra mbok engko? Diki lho. Yo sandiku wis bar. Bodoh lagi 2 menit wis bar. Iki jek dotok gulumu iki. Ya dotok. Kan yang plus sama kowe. Ya ya. Kan tak piti ndi? Kowe iki kesuwen. Kesuwen opo to? Ora wae rokoknya apa? Kadang ora genep tak menit to. Burung. Suwi men. Suwi kok sok. Wiar memu wis golek sangu ndi? Urung golek sangu kan Mas Didi aku. Golek sangu Mas Didi. Golek sangu Mas Didi. Apa pi iki pli? Iya ya. Kok guyu to? Lah sarung ndi? Mau gak numpak. Sarung meter iki di ben kan meter to wae, petok anakku to di ben. Ndi? Alah nek orang tak sangon isik ke apa? Aku arep rene dhewe. Aku arep rene dhewe. Petok pening no. Si. Diceritane kandik bengi mantarku tik gowo lho takon tuku bensin. Dhuwit ra nek susuke lha terus aku dhuwit kono. Tapi tak ijoli kok bengi ya tenang ae. Kesusu lho. Kok bengi tak ijoli. Kita kok nyangoni bojoku sik ya. Iya iya iya. Suwi menah. Iya kok sik tak karo ngenteni 8 menit kok. Lah kate suwi menar mbok wani sapa stoke. Bojoku ikan endi? Ngapur di bujuk cek kurang lagi yon kan orang guyon oke soalnya itu tau ikan bu pas lo orang menit urung orang menit kamu ntar siapa kok goda kok gara ngeplok ya orang kripan orang ini baru betul janjimu sekolah lo iya rak batrater adalah rak gue ya orang sekolah kok dan laktor ini apa tuh di duit itu Hai, aku tukang laktor kecilik yo kok. Di takarmu lagi. Kok misbah di bingung takbir. Di aku lewat rene lo sing di takbir lo ger kol karo trek tok. Lah ge barang lo, pi ke barang di bingung takbir. Lah sone di. Sone di masjid. Tapi cerita. Saya tak sih pernah lo. Anakku cek turu enak wong tamu enak tamu terus terus jadi di cuy enggak tuh kok sandal berang
Di sandal itu diwetok aku badan dilemak len. Dek beris tutup. Aku mumpung-mumpung banyak. Pengen sama itu. Aku mumpung-mumpung dilemak petok. Mamu. Lah nyapa dilembak, memang dalan dikenane tukok nang klambi. Sandal opo, sandal. Gak klambine rambok gua nyapa. Mang klambi traktor. Lah kate mulai kayak kula to kereng. Yo yo kok nyenani cah cilik kok. Lah ora bener kok. Bener, bener ki kok. Tapi berbeda sekolah terantik, antem iki. Kau si parani dulur jadi tapi nyotros saya lupi. Beneran kan? Enggak jaya, lagi. Rapim itu mau yuk nang ngalor ya ngevlog ra jangkep yo iki ae kok yo engko bengi to tak jek nang nyawani bojoku ku nang wae bojoku kira mak lupi mak tukang traktor iki kira kadene tikus er ya yo ora wae adik iko mbek wayu kok kira model iki traktor terus kok cara di mawe. Bedan sih. Lain batin malah. Lulu. Rawi di pinggiran, rawi di tak tak beran, rawi di motor iki. Lah terus kan tak kon tuku bensin, dhuwitku 50 enek susuke nganggo dhuwit wisik nage. Iku bengi to karo nge-vlog kok. Enggak aku nak nonton vlog ya, no. Tapi nak nyawani bojoku sik. Nyangoni. Yo. Sopo? Kuwi lho. Tak karo kowe nyangoni bojone. Yo enggak tak jorong mulu hobi. Pateni to ipramne to ipramne. Wes. Wes, ana ndi weh? Wis dipateni to. Iya to, ana ndi? Pateni sik. Iya, iya. Kuwi kan langsung mbok upload ra mbok edit editan. Lupa aku arek konten Rika lho, ning ndi wong? Mbok. Iya ta? Ya pada bojomu. HP ku? Ndi HP ne bojoku? Lho kok tekan bojoku to? HP nang di rumah. Piye iki, Pi? Eh, ora ro. Lah katrek lu. Oh, jelo rok. Pakeni sik to. Yo yo. Ki tekan mayu we garapane. Iki lho we. Gawe motore mibah. Mibah ndi wong? Niki lho, tak lekno karo ki piye? Ndik karwi. Ndak. Bapak, oke. Ora. Yo kok gonen-gonen. Rasa kok gua? Rek itu. Iya, iya. Mbak ya, ayo lah naik dan tukang traktor iki teng ngawi. Ben bodo ra sekolah sak ketake le. Iki macik slak kok saya. Jajan brah, nang jero mah jajane lu. Lupi. Enggak. Heh? Kok lu ngawur benane? Di sini. Anda mau istak widak? Eh loro. Motor akeh iki. Eh loro to. Telu. Ini biasanya kucing ini. Yo, piye ya ndel. Jangan kayak bocu iki. Oh, lah ben ke tiga kangane ngono. Yes. Kak serang kok barang tak kesan. Yo, lho, arek iki aku tak bedal nimbahku.